Purwadi lebar nebasake pari saka sawah garapane. Sawah warisan tinggalane wong tuwa. Ing sekawit dening tukang tebas, pari dianyang 16 yuta. Purwadi gelem ngeculake, nanging tukang tebas uga kudu gelem diatur diakon omong marang Minah bojone Purwadi lamun rega tebasan 14 yuta. Yen tukang tebas wegah nglaksanani pesene Purwadi, pari tetep ditebasake marang wong liya. Pebuntone tukang tebas mung semanut marang krenahe Purwadi. Oh, kuwi rak klebu korupsi. Lho, korupsi piye yen marang duit-duite dhewe? Aneh-aneh wae isine alam donya iki. Mula bener unen-unen duit iku lemes nanging kekuatane tanpa wates. Hara kajujuran kang darbe pangaji luhur teko bisa kalah karo duit. Ora mung trima bisa nelokake kajujuran, kepara pok bonggole kejujuran yaiku kukuh santosaning iman wae uga bisa digrogoti dening kekuatane duit. Purwadi rumangsa dadi wong berduit krana nguntit duit seseran 2 yuta kang tundone dheweke malih salin srengat dadi seneng royal, nanging royal madon kang andayani uga malih royal nyandang. Meneng-meneng Purwadi ngesir bakul sate tangga desa jenenge Rukmini, undang-undange Mimin. Wadon legan parandene diarani perawan ora, rondo uga dudu. Jeneh Mimin iku wis duwe bojo ningkah resmi karo Gatot, nanging ditinggal lunga menyang Malaysia nganti matahun-tahun ora bali. Bumbu sate warung kene iki rasane spesial, jos gandos tenan, Dik. Gek nggone bakar ya tepak banget. Pangalembonane Purwadi rikala andhok ning warung satene Mimin. Angon wayah golek sepine wong. Resep saka endi, Dik? Resep saka wong tua, Mas. Bapakku mbiyen yo bakul sate ning anggone dodolan pendak yen ana tontonan. Tumanggape Mimin klencam-klencem katon semburat abang raine. Atine bedodok di alembono Purwadi. Wong wadon pinter bumbuan-bumbuan ki mangsakane tentu enak, Dik. Mirasa mongko ujaring kondo jare mangsaan pawon iki dadi pangilon mangsaan beturon. Ngono kok Gatot tega-tegane ninggal lunga. Purwadi klendang-klendeng terus sengadi ngerahapi sego gule lan sate. Rasa ngomongnya Gatot, Mas. Ora ditungguani wong lanang, ra paten kok aku. Mimin njabrut. Sagedagan atine njontong eling Gatot, nanging wong Mimin kulino nampa gojlogan-gojlogan kang mangkono iku temane ya borok pati rasane ora direken. Aja kuwatir, Dik, aku gelem kok ngajuli Gatot. Purwadi cumeplos tanpa ewo-pakewo menawa wae saking kapiadrenge. Ramene ra beras, Mas, ra mikir, ra gagas. Semantane Mimin karo mencep terus balang liring mepencut. Tenane lho. Purwadi saya susukan atine ngira menawa Mimin nggoda kilo duit. Sesuk jam 09.00 awake dhewe ketemu neng hotel Cokor Kembang piye? Agak ngapa dadak biayaan tekan kutha barang?
karo maneh arep selingkuh ae kok dadak kudu lapor karo sing jaga hotel. Wirang kok dieteng-etengake. Panyaute Mimin tandes kang dikarepake sing jaga hotel kuwi resepsionis hotel. Purwati kepaten jangka. Rada sauntara swasana malih amem dupi weruh glagat. Purwati sajak bingung. Mimin gagian nrutuli omongane. Surasane kaya njiat. Butuh ngono ya ning omahe dhewe kene. Ning nek wayah lingsir wengi kowe wani pa Mas karo genderuwo cagak listrik kidul kono kae. Purwati kawistara ewuh aya nyurasa omonge Mimin. Ana maneka panduga kaya aweh pangarep-arep nanging uga meden-medeni genderuwo cagak listrik. Mosok jaman listrik wis nyrambahi pelosok-pelosok desa teko isi ana kliweri genderuwo. Ah, Mimin bebodo. Purwati dianggep bocah cilik. Sabanjure iya lagi sepisan kuwi Mimin banjur cerita ngenani genderuwo cagak listrik. Genderuwo kang manggon sakupenge cagak listrik prapatan pinggir desa Iring Kidul kang biyen-biyen prapatan kono iku pancen Singop lan Samun. Prapatan pinggir kali kang ana uwite elo lan aren sing gedhe-gedhe mula terus dadi omah genderuwo. Nanging bareng ana listrik mlebu desa, uwit elo lan aren mau banjur ditebangi ambrih orang ganggu kabel listrik. Iya merga kelangan omah mau wekasane si genderuwo terus manggon ning cagak listrik cedhak kono. Genderuwo kasebut sok gelem ganggu gawe marang wong liwat dalan kono. Saya-saya wong sengkan yen ora ngrutuki nganggo wedi uga asring nguyuhi utawa gawe gara-gara metokake listus lir pinisus. Gendruwone sok katon penekan lan metangkring ana cagak listrik. Lamun trafone jeblok jarine dijaili. Ya tak tampa penantangmu dik. Mosok ana menungso kalah karo gendruwo. Nyoh duit iki tampanono tali gunem dik. Ning ayo alap-alapan nomor HP kowe ra wis tanggap karepku to. Kelingan anggone sak petemon kelawan Mimin telung dina kepungkur. Purwati malih saya kemrungsung atine. Daya-daya lek ndang kelakon karepe. Anggone mubeng golek silian gembolan tolak demit bangsane raja utawa jimat. Entek-entekane malah jugar wigar tanpa gawe. Jalaran bangsane raja utawa jimat kasebut kudu dilepas lamun arep kanggo kumpul wong wadon. Dumadaan HP-ne Purwati keder ana panggilan mlebu saka Mimin. Purwati cekat-ceket anggone nampa. Saka sabrang kono keprungu suarane Mimin meleh-melehake Purwati. Nggathuk leh lamun Purwati wong lanang kang urik. Jari Mimin wis telung bengi Purwati teka ning omahe lan tunggal turu karo dheweke. Suprandene bareng wis keturutan karepe, temane Mimin mesti ditilapake. Purwati lunga tanpa pamit, tanpa ninggal duit. Risedenge Mimin isih turu ngelebus kekeselen. Krungu pratelane Mimin mangkono iku saknalika Purwati njenger lenger-lenger kaget kepati. Wong ora piye-piye teka ketiban tali boyo didakwa nyelingkuhi Mimin nganti telung bengi kanthi tanpa aweh imbalan babar pisan. Ewa semono Purwati kudu wani ngadepi perkara kasebut. Jer dheweke ora rumangsa tumindak apa-apa. Purwati ngraita apa kabeh kuwi pokal gawene gendruwo cagak listrik. Atine ditata ditatak-tatakake.
Aja sumelang Dik Mimin, sing sareh lan tentremake atimu. Bengi mengko aku rak tekon nggonmu ngenah-ngenahake perkara iki. Pratelane Purwati banjur nutup ing telepon. Kacarita ing bengi candhake Purwati pamit marang bojone sengadi nekani rapat kelompok tani. Udakara wayah sirep uwong, Mimah durung turu isih mikir olehe nanjakake dhuwit tebasan pari kang 2 yuta arep kanggo pawitan ulur kacang ijo lan sing 12 yuta sisane arep ditukokake pedet. Ora wetara suwe kadadak listrik mati. Mongko matine aneh, ora kaya padatane. Lampu mlereng saka sithik terus peteng. Mimah gragapan tangi lan cemumuk golek senter, nanging ketemune sentere uga ora bisa murup. Bareng tangane graya-graya meja sak perlu golek korek. Ujug-ujug Mimah dipondong uwong, banjur diajak turu ing kasur lantai ngarep TV-nan. Mimah ora suwala karang kang mongkono kuwi wis dadi lagak-lagiane Purwati menawa ngajak turu. Dadi Mimah nduga lamun kang ngajak turu iku sing lanang dhewe. Kocap oleh olah cumbana sajak nutup sehingga Mimah nganti kumlimprek keturun tanek. Sremel ana gondo salep obat borok kang nyogrok irung nggugah Mimah. Biar Mimah tangi bareng lan urupe listrik lan sawuse kahanan dadi padhang. Mimah cilang-cileng goleki sing lanang, nanging omah ora ana wangwing, gek lawang ngarep isih minep kancingan. Sadek sanyet Mimah malih adem panas awake, kami weden balung-balunge kaya coplok, otot bayune kaya dilolosi. Begjane dene ora gantalan wektu dheweke krungu swara montor Purwati teka. Ringkesing kandha Purwati wis ketemu Mimin, ngenah-ngenahake perkarane lamun sing amor turu karo Mimin iku yektine gendruwo cagak listrik kang tundhone Purwati kudu ucul dhuwit kanggo aweh pangarem-arem marang Mimin. Bareng wis sareh atine, Mimah terus cerita ngenani apa kang wis kelakon. Purwati gagas, "Wo, jan julik gendruwo cagak listrik iku, Mimin lan Mimah padha dene diawori turu kono kene kena." Kang wekasane Purwati kudu gelem kelangan dhuwit maneh kanggo golek sarana nyelametake bali somahe saka ganggu gawene gendruwo cagak listrik.